Yat langening kalang yen aglar pandhan muncar tinon. Tinone soroting kekunang surem tan badang kasolan pajaring purnaming gegono dasar mangsa katiga Gilahing ayun mastu nomo sidam mastu silat pringwang jagat karono sirantondo kawisaning bisono sono sinawung langan pilopes masih stantur lampaing budo jinantur tutur tatelo tulat penting para diwi nursito ngupomo pares korogyo tuming jaman purwo wini sudo trengkang dinomo domo pinardi tameng loto mangyo teka pusana negwito tanun ringging perlambang kang matumpo-tumpo manmu manggung panggung sang hamurweng koto ya surep toto pitono miak sepine swasana srana ngungak luhuring kagunan yekti Gunana Purwa peranganing carita saking Serat Mahabharata nanggih punika jagating wayang Purwa ingkang ugi sinebat Ringgit Purwa pramila winastan wayang yekti sasmita wajib sembahyang labut jroning wayang sinumpi langkeng dayaning meweh padhang tumraping tiyang gesang ugi sinebataken ringgit awit tukunane Sunan Giri ingkang anganggit awujud serat panggurit sinanggit sarana wirisa temah bangkit dadi carita lunggit Purwa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi ing mercapada kawiwitan Kanjeng Nabi Adam sumana Ibu Hawa parmila wayang Purwa sembada minangka tuladha gesanging jalma ingkang sedaya kawengku dening purbaning Gusti ingkang Maha Nasa watak sura miyah watak asura dadi rengganing carita kadya saloka sura dira jayeng palugun suh brasta tekaping ulah darmastuti werdine nagyanta digdaya kinayu mandruga kala nanging yen to dek surung ngagungake kasekten ira yekti bakal kagilis dening rudaning watak sura Anjar karo hanyaring Purwa latrisan kang luhuring kagunan kunjuk pring Gusti ingkang Maha Suci ketingal gmeler minangka Purwa Kakandha. Hanenggih punika adeging negari Hastinapura ya ing Praja Leman Benawi ya negara Gajahhoya ya ing Praja Purwa Srinanda. Pramila negara Ngastina ingkang madiking Radhambau Denda Hanyakrawati basan ngupaya negara 100 datanantu kalih 1000 datan jangkep sedasa pramila pantes lamun kinarya dadi bebukaning carita yekti Praja Ngastina pos kalukang lenggahi basa panjang ngapunjung pasir ukila jinawi kemah ripah karta tata lan raharja
Panjang do kocapane arma ngambar kuncarane jero tancep padhang obore dhuwur kukuse. Punjung luhur kawibawane. Labet kaperbawan mapan empanengan deman kang dumadi saka limang gekatran kang minangka dadi tuk sumber sagung hangger ugering kaprajan miwah dadi lelandhesan sagung brayan anggayu widaman angisi kamardikan lan nindakake agunging wewangunan. Pasir samudra wedi ukir gunung nyata pasang rakiting raja Ngastina kawistara mengkeraken arga ingkang pating janggel nganan ngiringaken wana pategalan miwah pasabinan ketingal mangku bandaran kang sakleng ageng. Loh dene bumi subur menawa kanthi nandur sempulur ingkang sinebar hambabar kang minacak merajak karang kitri handadi woe habiyet hang wowoi. Dasar siting kang ketumar parih kang tinal cepake bisa tukul ijo royo-royo. Satemah ngrembuyu gegodhongane kaya manglu-manglunga wit-witaning ngrembaka wohane. Dinawi murah kang sarwa tinuku datan kesuruh. Awit saka ngrembakaning daya cipta miwah daya ripta sagung para kawula samiya ambuti daya cukuping jiwa. Bupasan ingkang rineka hangrempara ingkang dudi handadi ingkang digarap tumerap kemah nyondor aku ingkang sami lampat dagal ayarang rino pantaran ngatri yakti tonono kendhati awit tebih saking sang saen margi datan wonten kang tumindak Durjana Juti. Ripah nyondor para kawula ingkang sami pacak bali wisma. Juru Kitha Raja negari Astina. Ketingal bencuke tepung taritis tumpang tang sambung blantar. Trep jejel uyel-uyelan. Nang parandene datan ingkang nandhang kirang boga mastra. Awit agung daning Sri Naranata dasar para kawula sengkut gumregut upaya pangupa jiwanut marang kabisane dewi-dewi. Lan pakaryane dewi-dewi. Karta yekti datan kuciwa wewangunan-wewangunan ingkang dumading praja Hastina. Papan-papan panembah jati swarang agama, papan kesarasan miwah papan piulangan kawistara pinanggih ing sadengah dalan. Tata gini sagung para kawula sedaya nayaka praja bebaning negari sedaya padha pana marang mapan empane wewenangan kewajibane tumrap bangsa kulawan negarane. Tatan wonten yang lampah cecengilan miwah pasulayan ingkang kaudya mung gaya purning pasrawungan daya dinayan samat sinamadan. Satemah praja Ngastina manggih raharja yakti tebih saking parang muka caket marang katentreman dasar praja Ngastina ingkang ngancik daman kencana kathah para nalendra ingkang samya kayung-yun marang daya pepuyan kayu taman negara Ngastina. Satemah samya manungkul tanpa ginebaking wancakara. Kocamanten rupakaning praja mangkono dasa namane Nandra dasa 10 nomoaran. Yen Jawata sik panduta peparap satriya kasih panudya sesilih. Nanging ratu jejuluk Narpati negari Ngastina wenang jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana trima mangsah gendari suta sang Dastratmaja ya Raden Kurupati ya Sang Jaka Pitana.
Nujuri sajogo sang nata keparang miyos nembaka tinangking dampar kencana. Lineman kasubabut pramudani sinebaran sari-sarining daton lisah kasebas kasturi. Hermawarga Ndewida gandani remambar kungasdemi panguran Jawi. Kinarebek sangganing para banjat ingkang sami ngampil upacara keprabon. Panyadalang sawunggaling ngadwali kular manyular pada kendi pertolo. Cinandra saka Mandrawa sirana sipating Nalendra Mercapada yang ditanayah ulun Bathara Endra kang mangejawantah. Lenggih kang kepareng ayun kawistara warangka nata ngastina saking kepatian Plasa Jenar. Nenggih punika ta sang rekan patih Harya Sengguni yori sang Harya Soman Raden Trigantalpati. Najan to sampun tungkap yosun mangi bangkit pranataning praja satemah tan mukal caket palanggan kira marang Sri Naranata Ngastina. Rekan patih Harya Sengguni kawistara jajar lenggah kelawan ujuming para Kurawa Pandhita Sukalima nenggih sang Daiwang Durna ya Resi Kumbayana. Pandhita ingkang kautus kawrumatel sepedini. Tan kados pasibadira satriya Tirta Tinalang nenggih kang kasih Raden Kartamarma miwah pasibanira para punggawa praja ingkang samya ngayun nengga dawuh pangandikanira Sri Naranata Ngastina. Repti demran tanana bawaning walang alisik suket godhong tanobah maruta kodatan pampah. Tupi Westi Mantri Sri Naranata kepareng amedhar pangandika. Samya ngaksek dene Rasiba nata bendhe kaping 3 pating jareng-leng pating careng-kring lir bisa jugrukna peting Balwerti negari Ngastina horeg ing Pasiban Jawi kaya dene negara kang katrajang parang pamuk. Mangkono sang ya kanca padha ndodho kanca ngangsek padha jajari. Ya kanca ndodho kanca ngangsek jajari yo. Yo ngangsek. Mong. Palukun lakuning lekas Lukita kang nuting kitung
Kadreng momong memangun manah rahayu Payotanana kang nganggolong Gumolong manatu kara karna nira mangapus puspita wangsalan semon leng-leng miang sasongko wayahnya kang lagya lumaras marengga liring ngapuri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring kesmo Jaladri kapitaning saya
dening Wangkawa mamber saking salira Risang sekaring nalindra wela-wela Risang sekaring nalindra sumeng Pram Satyasmara Dewa Dewataning sukmeng nala salira madibya dibya jayeng Sri Naranata lan ngandika campu prang Sri Harjuna Sasra klawan Raden Sumantri alira Prabawa tanana kasoran mangkono Sri Nalendra mangunti wikrama tedhak saking rata berbagi mungsu ira caweteng ngawiyat angutan kan sekar lumrang Banjaran Sari
sekalumrang panjaran sari Cipta Semrati wang baun langgeng nuwun mangke paman Harya Senguni ampun nganton kejoting penggali paman Harya Soman pekenira manira wiji marang Abiyantara paman Tri Kantalpati manggih Basuki paman kepatihan kawula ninggih anak Prabu keparang dangu dumateng bapa kepatihan ingkang sampun sawetawis marak Ngabiyantara nggih rahayu niskala raptanipun kang bapa kepatihan sowan wonten setinggil Ngastina sedaya awit saking pamujinipun anak Prabu Suyudana ingkang dahat kula pepundi syukur pagi sewu dadi kados mekaten paman Harya Soman paran pawartani sedaya nareka praja babune negari Prapa wonten ingkang mladhak mirang kampuh jingga gletatan Puratu utawi sampun sakyek saeka kapti kados dene warsa ing sampun klampah paman Harya Soman kawula ninggih anak Prabu keparingipun dangu ngenani kaprajan Ngastina karaharjan negari Ngastina yekti boten wonten ingkang mirwaken dawuh paduka anak Prabu Suyudana sedaya sengkut gumregut memangun rahayuning praja Ngastina satemah ayem tentrem bagya mulya rahayune skala sedaya para kawula dasih mundi dawuh paduka anak Prabu Suyudana kepara saben warsa asok glubret sata glondhong pangareng-areng kunjuk wonten kesa paduka anak Prabu Suyudana kawula ninggih syukur bagi sewu paman Harya Soman dadosaken bombong birawane manah dupi nampi pangandikanipun paman Patih Sengkuni kula aturi pinarenga ingkang kareseca paman Tri Kantalpati ngestaken dawuh anak Prabu Suyudana sampun boten kirang prawigi malih nggih Bapa Pandhita Durna paman Ujum ing Sukalima manggih rahayu paman Kumbayana gondhok pleguduk manyar-manyar kanthi buntut iki sali lukus walu gimbal hawela lole nggih anak Prabu Suyudana kepareng dangu dumateng bapa Sukalima ngaturaken panuwun kang tanpa windan denan Prabu Sung Pambagya dumateng bapa Sukalima ingkang sanyatanipun prapteng praja Ngastina rahayune sekolah saking pamujinipun anak Prabu Suyudana sakadang Kurawa syukur bagi sewu Bapa Pandhita Durna kepareng prapteng negari Ngastina pinayungan jawata kang linangkung kang tansah paring pepayung lan jangkung praptanipun Bapa Pandhita Durna katuran pinarengga ingkang kareseca manuju inggih ana ngestaken dawuh sampun boten kirang pragi malih nggih sarta Dimas Kartomarma padha rahayu piswan inggih Kok Prabu kados boten kirang setunggal menapa pasibanipun ingkang rayi sawetawis geripun marang Abiyantara kepareng ingkang ngaring sembah pangabekti kula kunjuk wonten wada paduka Kanjeng Prabu Suyudana ya ingsun tampa puja pangsawaning Sutampan Dimas Kartomarma iki kacadhong kanthi garing taneng kalih kula pundi wonten pesaka dados jimat paripindhat yanana kastosanipun ingkang rayi Kanjeng Prabu mengkono Dimas Kartomarma kejawengan saking menika kondur wontenipun paman Patih Harya Sengkuni paman ing wanci kalanggan puniki yekti sanes kinari para pataragi nanging kula kepareng ngaturi rawuh paduka paman Sengkuni dalah Bapa Pandhita Durna ingkang yektosipun wonten wigati kang badhe kula aturaken aduh anak Prabu ing semua anak Prabu Suyudana ndangun pateng Bapa
Sukalima kelawan ingkang bapa kepatihan badhe amedharaken wigatos ingkang kados pundi monggo kula aturi nindhik talikanipun ingkang bapa kepatihan nggih. Semanten ugi kula nyadong dawuh anak Prabu keparengipun dangu dhumateng bapa Sukalima wigatos ingkang kadipundi samangke kababaran wonten pasiwakan ageng yen to menika wigati ingkang wingit utawi sinandi tumunten kula dherekaken pepanggihan catur netra. Paman sengunan bapa Pandhita Dana kasinggihan dadosaken kawuningan ingkang kula rembak ing kalanggan menika sanes ngenani bab tumurun ing kanugrahan utawi badhe merjaya para Pandhawa nanging trenyuh raose manah kula dupi ngawuningani atmaja kula pun Saruja Kusuma ingkang tawang-tawang brata hamutrah kepengin badhe palakrama Paman Hari Senguni. Lang-lang ramjan ingkang driya liriwang candra katawangan sumu ing tias kang katuritan limut kapyatan ning rujet remrambing driya manawung kakunging wang wisesa tanono kanggo cewa raras Aduh anak Prabu Suyudana sawetawis keja jroning manah kula dupi anak Prabu Suyudana ing kalenggahan menika sedyaning kayunarsa ngrembak ngenani wayah kula pun Saruja Kusuma ingkang badhe kepengin jatukrama utawi palakrama beneh kelawan padatan saben-saben anak Prabu ngaturi dhumateng para pinisepuh badhe nyerahaken para Pandhawa utawi badhe nggayuh kanugrahan ning ngri kalenggahan menika anak Prabu Sudana rumaos trenyuh ing penggalih awit ngawunngani Kang putra Sarja Kusuma badhe kepengin palakrama inggih mekaten Paman Hari Senguni. Nuwun sewu. Boten mangkenan nggih Prabu Sudana ingkang priatos ngenani babagan pun Sarja Kusuma nggenipun badhe palakrama
sampun marambah makaping kepengin palakrama nanging gagal wigar tanpa karya. Wurung ingkang nandhang wirang. Ingkang menika nggih sagedakan menika sinten ingkang badhe dipun gayuh minangka garwa sisyanipun putu kula Sarja Kusuma tumunten dipun budidaya supados sembadaning sedya satemah samangkih boten damel kuci Prabu Sudana kepareng kula nyadong dawuh wanita saking pundi lan sinten ingkang dados sesihipun. Paman Haryo Senguni nalika semanten ingkang wayah pun Sarja Kusuma hamodah kepengin sanget palakrama ingkang dipun tresnani tan wonten sanes Jawi namung putra Madukara. Putra Madukara inggih ingkang sesilih pun Pergiwati menika putra Madukara Paman Hari Sunguni. Lho mengkir yen angetipun ingkang bapa yen to putra Madukara ingkang sesilih Pergiwati menika sampun dipun pacangaken dening menapa kulawan Atmaja putra Ngamarta putranipun Anggir Puntadewa ingkang aran Raden Pancawala. Mekaten nggih. Menika napa saestu Paman Hari Senguni? Inggih nggih. Pawarta ingkang kula tampi kados mekaten. Nanging kedah dipun budidaya awit menapa yen pancen menika ingkang dados katresnanipun putu kula pun Sarja Kusuma kados pundi caranipun ajanta ngginaken Karti Sampeka kedah kasembadaning sedya mila bab menika kula aturi nimbali dhumateng keng Bapa Sokalima Kewala ngenipun badhe ngrenah supados samangkih putri saking Madukara ingkang sesilih Pergiwati saged dawuh palakrama kelawan putu kula Sarja Kusuma. Leres pangandikanipun Paman Hari Senguni jer Dimas Arjuna menika putra siswa Sokalima. Mekaten anak Prabu Pawan Ujum Bapa Durna. Oh, berkuduk manyar-manyar. Wonten banyak dawuh anak Prabu. Ingkang karembek ing rikalangan menika boten sanes sayu namung kang wayah pun Sarja Kusuma kepengin badhe palakrama. Bapa Durna. Badhe palakrama. Nggih. Lah, lajeng kalih putri pundi? Kula kinten Bapa Pandhita Durna sampun midhatengaken napa ingkang kula aturaken. Sarja Kusuma kepengin badhe palakrama kelawan putranipun Dimas Arjuna ing Madukara. Putri Madukara ingkang sesilih pun Pergiwati. Mongko miturut saking pangandikanipun Paman Hari Senguni Pergiwati putri saking Madukara menika sampun dipun pacangaken kelawan putra Ngamarta pun Pancawala Paman. Monggo Kakang Durna kula aturi menggalihaken Karti Sampeka ingkang kados pundi nggenipun saged budidaya kasembadaning sedya putu kula Sarja Kusuma dawuh kelawan pun Pergiwati. Dasaripun Janaka menika putra siswa sampeyan. Bleguduk manyar-manyar. Niki rembug penting mboten nah blegudak-bleguduk. Saged napa mboten? Nek saged menika ingkang dipun angkah dening anak Prabu Sudana dene mboten saged Kakang Durna budidaya leren lidadi nujum Kurawa. Lah, ra tenan. Urung-urung wis arek nglereni wong arep nyambut gawe ra. Sagah, nggih sagah. Ampun semelang. Tumrap Pandhita Durna mboten wonten ingkang angel. Tegesipun gampil. Oh, ngaten. Nggih.
Ger, Anam Prabu Sudana. Kados pundi Bapa Durna? Samangke ke bapa piyambak badhe budidaya. Ngrembak ngenani babagan menika nglawan pun Arjuna. Awit Janaka menika ugi putra Seswasuka 5 anak murid kula. Tartantu namung badhe manut miturut kang dawuh perintahing guru. Samangke kula ingkang badhe ngrenah supados pernah tegesipun nggenipun wonten rembak lawan Angger Puntadewa Ngamarta kedah dipun wurungaken samangke supados Pergiwati putri saking Madukara menika tresna dumateng putu kula Sarjogsuma. Mangke Sarjogsuma badhe kula ulang langkung rumiyin badhe kula wirid langkung rumiyin ngenani babagan amikat putri ngaten. Badhe kula paringi aji Asmara Senggama. Asmara Senggama, Asmara Senggama. Lah niku kangge mikat putri. Yen Kakang Durna sampun cetha terwaca sagah menika kula namung sumarah dumateng Kakang Durna. Ingkang mayah saged palakrama mugi saking Paman Durna mboten mugi saking Kakang Durna. Nggih, ampun semelang, Depate. Menawi ngaten, benjang ngentosi menapa dinten menika ugi Bapa Pandhita Durna kula pitaya berbekti kasatriyan Madukara ngrembak kenane babagan menika Bapa Durna. Sigra bala kang tumingal prangan campo samya ngetali letratet wilateng kota Panyanggung manguncang niti benjang risang aji ciladinyo ngetali wuwus terus rasura wilaga kaya buta sing wargil pasti jangga danyo mangambak boyo Gendhek berkuduk manyar-manyar nggih, Ger. Engkang Bapa mboten badhe selak. Dinten menika ingkang Bapa nyuwun pamit badhe lumarap wonten kasatriyan Madukara. Kula namung widaya Bapa Pandhita Durna dene badhe jengkat menika ndherekaken lur lampah paduka Paman Durna. Mekaten Ger. Prataruna angutiya
Paman Arya nuwun wonten timbangan dawuh anak Prabu lega jero